Wes. Kowe tak kon joget ngutanganmu kudu ngene iki. Lah okimu ki ning kene ngene iki. Nerangi ning ngene iki wis ora sip. Aku mau sinden lho, Pak. Nyalah sinden wis keri sik jogete. Tapi kan aku sinden, Pak. Masuk gak oleh nyekel mic, Pak. Nerai malah ora usah nyekel mic. Lah kowe sinden gesut tok. Ya. Ya, Mas. Ya, Mas. Kondek nanti kleru. Mantik deh. Orang yang mikir ini mau ngopo. Mau ngopo. Mau ngopo. Mikir kaya kober-kober. Kaya gini lho. Kaya apa? Nek nanti kleru lho kak. Kaya bocah TK lah ngerti rasa beda. Kaya mungkin bocah nilai. Kaya dilek. Kayak tekan-tekan kuno. Arep tak jaluk lancang. Heeh, terus. Aku ki lambeku sing penting enek mic tak adep nang ngono. Coba coba baleni baleni piye mau. Apa? Apa? Loh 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 loh. Wes malam Minggu. Hei, ya. Terus. Lagi orang yang tidak mampu. Hei. Tak kei ini sing asli. Ya. Akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Tangan ini gitu. Keplok hame hame belalang kupu kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Susu susu perawan. Rasane ra karuan susu susu rondo rasane rada sepo susu banci susu susu banci kuwi sing paling bergizi. Aduh yo iye yo iye masuk mas tak tak du ja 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 ja. Aku tak nyawangi kaya rasa bayang. Nyokek mas, yo nyokek yo. Saben dino mung ngalamun jroning sepi sepi samun amung tansah kadulur wayangan nemu dene mas wong ayu linali tang tepi salali saya angrerujet ati lalewahane wong manis tansah kumantir ing patone netra apa eko sironi mas cidreng can misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnan piye katresnanku ae ya ngendi mongko kang mas katresnanku bebasane tanda pisau tinuku cunduk lan prasetyaku tak korban lagi cinta kataku. Hey, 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 hey. Ayo, hey, hey. Mas Suryono,
teman-teman pemerintah juga bentrangan tuh. Bentino mung ngalamun jroning sepi sepasamun amung tansah katulung bayanganmu kok dimakokake linalit saya aku mantel ing pasa sing nengko yo ka uget-uget. Eka uget-uget. Uget-uget itu jenenge sapa? Menika saking Mas Mangun Yuwono wonten Pemalang. Oh, jenenge uget-uget ya. Oh, Mas Mangun. Mas Mangun Yuwono wonten Pemalang. Iya, piye ceritane? Nggih, kula niku di napa diparingi napa jeneng menika Eka uget-uget saking Mas Mangun. Saking bentuke kula menika sing namung setugel. Bentuke setugel. Cilik kaya uget-uget. Oh. Oh. Menika saking Mas Mangun Yuwono Pemalang. Umpamane kuwi 5 taun kas niku basa dhuwur padha. Iso aku sing nek gedhe ya ngene iki dek anu Pak. Anu bokongku sak tuwa mbah ngono kuwi iso. Wong kuwi ganjel kok. Wong anu bokong kok setampah iki lho. Setampah. Iki dudu pokok. Apa kuwi? Anane bokong. Nek anda demok anakku megah ndi lho aku demok. Dingklek niku. Ah. Apa tengah apa? Bateng klek. Ide mamen sing demek aku. Dadar aku bateng klek. Si mamen. Yo. Oke. Sang lagu meneh ya. Rampung urung dereng. Oh iya urung ta. Ya yo rampunge. Yo. Mongkoni Mas katresnanku. Bebasan tentang bisa untuk langkah tertentu tak korbankan ke jiwa langkahku. Yeah, oke. Timbang ya, yes. Aku kau nyamang nek sinden kan nek wedok asli kaya cili kaya ikan ni ya. Jadi kok iso jeber nih piye iki? Skill kraton ngeten iki, skill kraton lencer ngeten iki. Lho, lencer ora ndrebab. Sambene keruk wedhi kok. Nggih, Mak, lho wong kulino nimpal. Ngene kaya perawan mbok tambel nyapo, Dek. Iso jeber. Sampe jeber. Wedhi iki aku nyawang, wis randane ukurane pira? Kawan dasa 3. Iki wong wedok petang pukul. Ukurane Nabi Adam. Jadi sendalnya kena gitu turu. Jee, sembako pak. Dipetuk karya-karya ini pun ingkang hebat. Ya, terima kasih. Luar biasa. Gih. Yo, si jemeneh. Gih. Ya, capek gunung ya. Saya neng waktu lah. Ya, keten. Seragenan mawon toh. Seragenan we. Ihi, gue selalu nggak ada. Lali janji nih. Lali janji nih. Lali janji nih. Napa gelem, monggo derek. Lali janji nih. Gelo nih. Sampai narap duet. Buatan, oke. Okay. Gelo. Ya. Gelo. Gelo. Kayak lu lali janji nih. Oh, anjing. Ya, lali janji nih, saya. Ya, ya, oke. Okay. Lali janji nih. Ini jadi yang rusak lagu. Enggak. Lali janji nih, lali janji nih. Penek no blimbing kui. Aku ambleng, Pak. Ayo. Padahal tok ambleng iki. Gemes aku. Mboten, Pak. Lagi kira dalang ganteng. Nom-nomane kok Sahrul Gunawan. Napa nggih? Tak kira saya. Kan nom-nomane karo aku anu le perjuangan gitu. Jenengan. Tasih wonten mriku wae wae. Napa?
lagune se napa? Se si Sesi Deman. Oke. Nggih, mengke bangke diparingi. Iya. Requestnya banyak, Pak, tapi tidak semua bisa kita berikan nggih. Penontonnya luar biasa, atensi yang harus kita menapa akomodir banyak. Terus nyuwun pangapunten bagi yang belum keduman atensi maupun permintaan, menika nyuwun pangapunten sangat. Mangke bisa WA dengan saya. Nek wis rampung lemayang, nek ngaten iki penonton akeh, atensi banyak, terus kemudian sponsor banyak, itu le ngedum ya rada ribet. Ngeten ta? Aduh, pancen wektune ya didum. Terus nyuwun pangapunten umpami ada 1-2 yang ini. Ha niki ada KPWS minta lagu manis duet kalih Mbak Retno atas nama Suyoto. Nggih. Ayo, Retno ngadeg sisan nggih. Mbak Retno. Ngadeg sisan. Iya. Manis koyo aku. Ya. Kowe jajar Retno ngono PD apa ora to? Gusik jajarke Retno. PD apa ora? Lho PD wae ya kaya. Wong aku dhuwur ya saimbang. Lah masing-masing punya kelebihan sendiri-sendiri. Oh, dhuwur saimbang, Bang. Ha iya, heeh. Sing wis gedhe ya ngene iki. Nek Retno ki apa ki cara mono ki mentik wangi to raja lele. Iya. Apa kuwi jenenge aku? Kowe sego aking. Wah. Bakul sego aking ngapal ya rapa? Rapa apa kita bawa gula? Upama manung ini Mbak Retno kira kenari. Kenari cili. Podang kuning aku amernani yapi. Podang kuning gue. Podang kuning, aku kudu podang kuning. Rapa? Manu ancel bumi. Kaya ngopo? Adek-adek cerit. Adek-adek cerit. Pak gayamu tak dede. Demamen nih. Wih ancel bumi apa ancel galeng? Ancel galeng, ancel bumi sami mawon. Oh podo tau, aku malah orang ngerti ya. Cerit. Coba ndang. Coba coberen, coberen. Lagu. Kayak panu ancol galeng. Kayak iso aku. Durung iso. Ono ra crito. Ndak itu anu neh, Kak. Ndak itu apa jeneng tambahan? Eka uget-uget atau Eka ancol galeng? Eka cerat-crit. Ono wegah no, nek crit ono wegah no. Cekek piok. Wegah lagu nipun. Yuk, oke. Terserah arep manis apa arep. Wayune kaya ngono diundang oleh iki piye to. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo kok dadak ketemu. Aduh duh, kentak jos.
yana pancene ditinggalke gawe kelok ae. Kamu jahat. Angger bagianku nek ra nglentreh musuh. Saiki ngene wae padha apike, Mas. Saiki nek Eka duwe karakter kaya ngono. Heeh. Retno ya semono uga. Apri cethok ayu jogete apik. Aku nglengganane nek joget yo elek, swara ra masuk, rupa ra madolke. Terus nek pancen kowe pengine aku tak mundur ora apa-apa, Mas. Lho saiki nek kene iki aku nek kene iki bintang tamu lho ora kok dadi pengewan-ewan lho nek kene iki aku. Sabar, Dek, Cek Mamen. Wah, wis iki. Wis sabar, Dek. Wah, iki pancen yo iki pancen jarak iki asline. Nduk Eka. Ora, Dek, piye, Dek? Dadi seniman ora gampang ya. Ora gampang pancen kok. Saiki akeh wong do seneng karo kowe. Lah kok piye? Suatu saat kanca-kanca bakal ora kenal karo kowe, sengit karo contone aku Mbak Yumu iki. Oh, iya, Dek. Banjir. Iki punjure mrene sing nang sing dalang kok. Sing dalang apa kendang? Ya kendang ya dalang tanpa persetujuan sing dalang ora mungkin. Lah iya kok ngono kuwi. Tak nyon pirsa kanca-kanca. Bapakmu kaya sing kanca-kanca sik ya. Nggih, kanca-kanca. Takoni jawab ya. Takonana sik kanca-kanca. Yo aja melu-melu ndak kembet kena pulute ya kok. Mas sing diwirang-wirangke aku ndak kowe kena pulute ora ngerti apa bocah burung puput. Pupuk lempuyange. Ora, Dek. Ambung ya, Dek. Mas kendang sing bagus dhewe. Rupamu bagus, kendanganmu wah jan luar biasa. Ora aku ora ngambung Mas, emoh aku. Nek ora dudu mukrime aku emoh, emoh aja nganti aku. Tenan. Senajan aku ya gatel. Anu ora ora mate. Mas, jane kowe seneng apa aku nderek iki Ki Mulyono Purwowijaya. Sing alus ya. Mas, penyanyi renomo napa mboten kula nderekaken Ki Mulyono. Yang saya bu Romo, buat nanti ke sekolah penjenengan sih. Kang Mas. Kue trauma kaya kebikane Pak mau trauma karo pesinden kue. Ora, kue ki le, kue ki yo kleru. Ngapa? Kue ki jalan neng petengan atau neng padangan yo gila toh. Ayo gelenggon yo Mas. Cokre, cuma. Cokre. Eh, tak naik gigi, tak naik gaman. Maju dia nanti kaya. Lah, koyone. Hahaha, neng koyone, sikilnya neng koyone. Hei, wes.
Gila nih Mimin. Weh, si kira de Mamin kok perawan tambang. Bot-botnya loh, aku itu hanya pengen berbagi kebahagiaan. Becornya penonton audien ki seneng atau goyangan orang gagas Mimin ki pilek masuk angin, Eka ki masuk angin gering bari bacaan. Apri bar keguguran lu kira gagas, penting penonton ki tahu. Kebanjiran. Kebanjiran. Aku cuma pengen berbagi energi, Mbak. Iya, energi. Kan Mas. Iya, Randi. Pak jenengan pripun? Apa? Kula siap nderek panjenengan mboten. Lah pertanyaan ini apa? Pertanyaan ini pertanyaan mungkin lebih benar jenengan tesih reno mboten. Jenengan tesih reno mboten kula nderekaken panjenengan. Kayak kose iki pan kanca-kanca takoni. Mas. Mas sing jedor. Yeah. Ya Syekh Joko lho, ya Allah. Ya Allah Joko, ya Allah. Kanca-kanca panjenengan rena mboten kula ndherekaken panjenengan. Mboten. Mas Didi kalau le ndembung tengah kalau. Mas Didi iki wonge alus burung di dosa Mas Didi. Ora neko-neko Mas Didi. Lah kuwi Mas salaman kemawon Mas. Wong salam gogroke dosa. Jangan berburuk sangka, jangan berpikiran salaman gogroke dosa. Wes ndo ngono kuwi kok kaya wong najis lho. Ayo salaman. Yo derek sedo. Eh ora apa-apa, kok iki porsine dhewe. Pak? Iya. Tes pundi? Piye? Rena mboten kula ndherekaken panjenengan wonten Kalimantan wonten Marakas. Ora. Wis. Piye? Baji lho ora. Ora seneng asline ora. Bali yo Bali murah yo. Lah kok nggowo telo balakan ngopo? Aku nek nesu ora menek unekku wong kok tak mangani wareg. Tidak nambah dosa lho, ini solusi, salah satu solusi lho. Lewarek turu. Nguan ya pak. Gila nih ya Iman. Nguan duka pak. Oh ini kayak ngerusak kayak alam. Kalau pun diparungnya mantap dereng. Ya wes karena oh, aku ke orang renon yang gak takon diparungnya mantap dereng. Gue mulai kok gini jam 5 lah. Iki tak tanah, tak kono kerso mboten. Kerso mboten. Pak. Kerso mboten. Pak eh. Kerso mboten. Tak tawani kerso mboten. Mboten kerso lah, yuk. Jadi anak kebang bedok kira ya penggali ora kroso dong. Keguyuran kroso. Yo napa napa kabeh kanggo saya. Ya. Oke, Apri Mimin. Nggih. Your time is up. Oke, you know what I mean? Yes. Oh yes. Oke, Apri Mimin niki pesawatnya jam 5 kurang seperempat. Niki jam 3 kurang seperempat kita harus turun dari panggung untuk menuju bandara. Umpama arep ditambahi sak lagu manis,